Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli Petro kantong bolo kowe tibali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngerwetek kaya betes semono kuwi Tegalan. Drewika grojokan ucape. Entah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tantrimanipun Sun Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih ana ing kene, tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing tau nek meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti. Kali aku nggih pangaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sang Bikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tampanono. Ngono nggih, mangkek keriku kapan-kapan tak jupuke. Pangestu kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basa ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petro Kodarajo. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo. Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodarajo sapratamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodarajo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak marono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya, Bagong. Petro Bagong Kodarajo, Petro Bagong Kodarajo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petro kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatur sapa duku Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kita nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu
ora diunjuk kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi biyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petro ora apa-apa monggo mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan. Sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun dimawon pun wonten riku niku. Iya Petrus nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, masinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele. Wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Ah, kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku, bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngoten, bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa rejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon sowana apa punden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel,
Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel? Truk. Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sanggaring para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rasanipun Sumrabu Darma menika ing sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyo dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong ngerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun tak ganti, sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Kok? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Boning mawon sateruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap mantra atur kula nek wonten repat diagung pangasama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemune Siadi. Ayo mangkat. Petruk nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan Petro yang perlu kasatrianku digadekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Omongane bapak aku ada ya. Oh. Bareng danane masuk kok ndur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ada iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng ae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Ya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi?
Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndarawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, ngono. Tapi jenenge kurang tanggung jawab. Ngono, wis gawe wangsuli, Petruk. Petruk kantong bolong kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngerwete kaya betes Sewundaka Tegalan. Drewika grojokan ucape. Entah-entah yen batur gedhi bal 17. Wong elek nyolong mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Duti kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedhi bal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki. Kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku iki dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati. Padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manen kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok dadi dunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang lho. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene Baladewa lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tuwa aku karo sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar Gong. Gong, sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kok ratu ngene ngono Mas sampe iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki mula aja sok ngendhek karo kawula cilik aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik kowe aja ngecek karo kawula ngene iki kowe nguna-unake kawula kon ngedhokke dadi ratu kok piye aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana terung kedhepeng tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan Gong. Aja ngono kuwi le. Gong kok kandhane nek ya iki ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora.
Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kae wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kali kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek ngelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 7 liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora gawe. Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nuwun sewu nek sakwis ngilangi tata krama. Gong. Tamut ndasmu lho, Truk. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Padang ki, bapak gojek karo Simbo. Nek gojek kebablasan bapak telak. Anjendel ning ndero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbo. Kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundam, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane moneter Gading Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Gading Dayan. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah taleke kalih kula ora karo Bagong. Padha gedene jinun. Ayo. Harus tarik cakaran ketan yang bau.
tangan Bagong kok sing gelut Petruk. Ning pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten iku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa wae kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakane Kresna, Petruk kakane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kaya. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula nggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Ana kono wani? Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Ha, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi panilah, Yayi nyuwun panilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Pamrana. Siap. Gayeng niki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten danten ngapunten. Edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Men. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani jata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake jata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingelinga ora tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin.
ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora direpe. Ora, ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku Dara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya wae sing mikir rek. Wah. Neng alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu wong jaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Den nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku wonten ing Mingga maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki kok iki. Mbak Yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge lanang. Nyemenangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndaraku ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarane kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Apa nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya lu kok WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasengan. Bareng iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Menangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Waya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah ben njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wira-wiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Dara
Sesuk ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh semayane. Suwen, Bu. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngar njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le ya iki kandhane ya aja mulih kok oh sik to ayo bali nang Karang Kadempel maksudnya aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantangan wah ning dalan padu le jejer iki padu mlaku jejer iki padu rame banget oh sampean ora gelem bali ora bakal bali lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean temudi bapane moneter kateten ayo kowe apa aku sing tekaning mati bladak aku mlaku ngulon dhewe mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja Ndara Gatotkaca Ndara Antasena aku kuwatir kok Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang tegese piye tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah oh ngono ah terus nek Petruk salah Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa mula api ayo bali lapor karo bapak wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe sik terus nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung aku tak takon karo kowe hah perkara iki selesai rampung mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa tumrap kowe rampung ning tumrap bapak ora rampung mergo bapak atine gelo bapak atine lara kongkon anak-anak sing ditresnani kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe mongko wong gawe gelo ati ning bawah iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme iki sing ngomong sapa aku ngono oh kowe gelem apa piye wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa iki oh lawangen kanugrahan ditutup kowe dosa ora entuk pangapura ngono ya kok mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye kok nyatane dikongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa heeh wong tuwa kok kalah karo bayi arep bayi ning kae dedaya nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan terus modar ki anu mati ki dipetong telung perkara
Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Anu utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Bela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Ora wani to karo Dratasena, Dragarkaca, Drantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalahe apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Kan dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis ngono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum sarana aris ora gelem jawe laku asikate. Yo, ning tenan lho. Ora usah kuwatir pokoke. Terus takoni rasa kuwatir. Bekti kok nggih, Den. Ya tak tampa, Truk. Pangestuku tamanono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong sapa Mandura? Kowe wani karo Suwa Mandura? Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sira Mandura, kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Ayo le,
Ayo wis tak jawe. Sik truk wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok mak penjeluk ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jam omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya iya. Diulur wektune truk. Iya iya iya. Nuwun sewu, Dik. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak nek Waton Petruk salah lho Waton Petruk luput monggo kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta sapa sing luput kudu dipidana kula niku manut ning nuwun sewu sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun merga mriko kalih mriki mesti benten mriko digawe-gawe versi mriko mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe Petruk jujur apa anane lah perkarane apa perkarane ngeten kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan truk sowan pepunden Pandhawa mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada del kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngesake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku ke wong sulapan, ke wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanah anu malih jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele ae wae piye. Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nek nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwi-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora nguna-unae kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapet-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglarake Petruk. Serada penak e wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua pura untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Mikat juping kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraren mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males.
Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garwaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani spret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lha mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Napa Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dadi jajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Kalau kae gendetane. Iya. Ku mlebet kang awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumaju mbantu arep kowe ya ngono ya Kak. Kata tiyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Ndiri Gantara kok sajahe kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petruk oh nggih ning wonten sebabe rasa kowe gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryani kepunden Pandhawa Sekang ngecar, aku biasanya suka mburi Bapure Engko nak teko tak ademane ya terus ya hati-hati kok keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang-wang Antarja iya iki Bagong nggih iya duh gugup aku wisan ana napa kok ana dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa ketemu kali kilu aduh kula aku tak takon karo kowe
mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nista lho, Truk. Ini tak kepruk wati ndas musik ini. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ono ora ana, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petra ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men karo aku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepmu tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Kok aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Sampe dibonto sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok. Iya, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak sontekke men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu karo Petruk kowe. Ki lurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat sebur melosok awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Percaya ora percaya pokoke leno lho. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, ngejawab apa? Ora minggat lega kegulung dereng bakul ngene iki. Wes. Wah, mati ya. Aku nak gulung. Iki ngopo? Ilang Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndoro-ndoro iki sambles bumi. Dadi sok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujak-pujake entuk sapi teng kowe. Wong ambles dua dipujak-pujake entuk sapi teng kesasar nang sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak-apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usak-usake. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku mesti arep nyembur tak kok. Bingkem
bingkem Solo. Ora metu tak bingkem kok. Tak plenek. Ah iya. Aku ngomong rowe jane males lho kok. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane men kowe. Kayak iki berat. Iya, Bong. Kancane men kowe. Ah iya. Kuwi lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nang Gabdadilan ngono kok udu. Masih itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yang ini kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katoke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi ning Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Untule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah-malahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Wah, gede ora meneng kok. Gajur raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Golek sandal yo nendi. Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah golek kowe. Lah nggih. Terus nyapun tekan iki sampe ajeng napa? Lah, ra tenan to. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong ngene ora tak tanangane. Orene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae.
Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan aja nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak lu kerincung sikilmu. Ya. Mang maju. Sampeyan kawirangan mungsuh kula. Bangga kayo ni. Wah, iki mekaning panjang. Yo, ayo mati. Yo, ayo gak melane gak dunake. Gak perang yo.